Lan waspada, eh, ah, eh.
Indonesia guru katakan nah wong manusia urip ning alam dunya bejane bagiane sing sabar nerima ugaling lan waspada. Turirama, dolenta,
terbaik. Jenang beras bumbune katumbar adus ketingarin kang bagus kasih kakan di yoba.
bingung. Sawi jatuh nuwe dosa sepuluh purwoi tak purwito lalalalalala hae hae madu sarining purwito tirto amarto prawito sari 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 biodo peni guru bakal guru dadi hae se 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 kukusing tupo kangku melung hanyatakan di dalam genyo ujo sepeti mesuk di brataning bias netro mandar pucuk ing grana sarira jumenang datano bang kusino karto pasuran emang ing priya nimbali parewangan iki indah